Iya, aku ngerti, Pak Dik. Panjenengan wis tak jarak. Aku muni ngene mau, aku menjontrot menggali Pak Dik Garburuji. Atau mak cilik Garburuji supaya Pak cilik nesu karo Antasena. Neng kene iki malah dadi jalaran gunku bakal meksa karo Si Wondrowati maringake Sekar Wijayakusuma. Saiki kersane mak cilik piye? Menawi akhir sampun boten dipun nemutaken kabar wangsa kula mentolo kan panjenengan. Nek pancen mentolo pampane ora neng kene mak cilik. Ayo metu Jawa ditaker Antasena karo Sencaki menang endi? Kula aturi jalan Jawi ngene. Kerewian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mongko niate wakmu ora kaya ngono kuwi sanggene. Lah kok dadi kadangmu ngrandu gumbul ning ora bisa meper maramu bal babaling kanepsun. Aku mung manut karo Si Wondrowati. Yen manyen perkara iki arep digawe rame ya digawe rame, nek digawe becik ya digawe becik, nggir. Mengko mundhak dipoyoki dening para wong kang ora seneng kelawan Wondrowati. Kakangmu Antasena ndakno, Sentiaki tak endake. Sekar Wijayakusuma mengko bakal tak pitungi dhisik wis anggeni. Iya kok, ngestokne dawuh. Warana taren saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati ong ong datan kawuso manjimutin pendapi karang adembel Nono gandoku capun aliku semantan sanggyo poro kurowo sayun ayunan sanggyaning poro putro pandowo sineng kuyong sanggyaning poro pono kawan. Kanggro sesumbar lindu bumi kunceng kumalu dukundur ketup ong ong lumembak menyukang kumambang dusang Wisnu Bathara ong Bagong Samai, aku kok kaya rum tau tepung. Loh, aku Kurawa, pinanganing soto Kurawa. Kartomarmo, dudu Kartomarmo. Pancen aku padha karo Kartomarmo, ning aranku Surtayu. Wis, jeneng kok nganggo jeneng kali. Loh. Jeneng kali sapa? Serayu. Surtayu, Surtayu dasar pranyata. Bapakmu tak boyong ning negara Ngastina. Nek perkara durna arep boyong karo bapak mung gumantung wangsulane bapak. Bapak gelem apa ora? Nek bapakmu ya wis wong nyilik wong gomboyong ki adile sing diboyong gelem ya mangkat ora ya wis. Ora kok meksa sak penake dhewe. Terus arep gawe geger karang kadempel. Bagong sing ora trima. Tantrimaning Bagong Durna tak tantang aku ngerti nek Durna nggawa Kurawa. Ayo, krubuten legane atiku. Boyongen Semar nek iso nglangkai kuwandane Antasena. Ngapa ya? Aku sing tok ajokke. Lah sampean iki aja ngewangi kula mboten, ngewangi kowe. Amin ditantangke kok nesu. Lha niku wong tuwa dikeplak. Salah kok omongane ting clemong sak penake dhewe. Pun pokoke sampean siap begitu niki wani sikat. Yo. Karo ketua pemuda ora kena ngeyel. Yo yo. Nyepelekke ora. Iki jagoku. Lho, Antasena. Heeh, Pak Dik. Aku sing ngewangi Siwa Badranaya ya kakekne Semar.
Nek Padhe Surtayu ora gelem mundur sak Kurawanu aja takon dosa aku sing ngarep mundur ke Kurawa. Mulane Bagong gembilo sirahe gleleng pacake. Jebul didombani karo Antasena. Pancen bener, ana ora ana iki apa wani aku? Aku wangi jujur kok. Gandeng ana para putra Pandhawa mula lambeku sak penake dhewe ling jeplak. Mergo aku dikewang karo anak-anak Pandhawa. Ayo. Sirnano Ndara Antasena Bayangan Semar. Nadyan kowe diwangi anak-anak Pandhawa, sepira kekuatane anak Pandhawa? Apa kira-kira iso ngalahke Purasata Kurawa sing dadi nyatane? Minggir jajale Antasena. Siap, Den? Siap, Gong. Maju. Yo. Aku mundur. Kaca Siwa Kartomarmo. Kula aturi mundur. Wah, ora bakal mundur Mboyong Semar.
hari bakso kula wantun kan panjenengan. Ayo ungano dadamu. Kula terima. Majeng Suwakarta Marmo mati dening aku. Maju kok sing maju kok meng anak-anak Pandhawa tok. Padahal iki karang kadempel. Bumi wutah getihku. Ora pangling iki, Satama. Wedian ora basa karo piyayi. Basa apa? Ngomong basane kowe ya. Dhuwur aku derajate karo kowe. Lho, kowe batur. Aja disawang lair, Mas. Kowe ketoke piyayi ning nuwun sewu. Metu saka weteng apa kowe? Hah? Wong tuaku pendito, bapakku pendito, ibuku widodari. Widodari neng galake papat. Loh, galake papat piye? Weh, dara ngerti critane apa? Kowe iki anak jaran mo. Wis. Ora waton iso ngucap. Kowe aja ngino karo Satama. Ayo, neng kene sapa kowe kok aku sing kudu tekaning pati? Piye? Kaya apa aku sing kudu tekaning pati? Lena pangendhamu tak pecah sirahmu. Lena pangendhamu tak suguhi ramban. Tanah dedak kuwi mesti doko. Ha ta? Kuwi panganamu to. Ha ora. Kalonjana wis kene ijo-ijo. Us. Ijo-ijo dengkul mlocot. Mati dening aku panggal sayani. Yo. Sampean modar tenan. Kita arep melu perang Borangel nggih perang niku nggih. Lha kok kita kaya mencolot-mencolot. Perang kula niku mung guru senam e. Dadi sane mung mencolot-mencolot nek kon ngantem ora iso blas. Pengin iso perang, nun? Pengin iso perang. Pengen. Ngamuk tak bantu. Serius? Yo. Yo ra mung omong kosong lho. Ora. Tak bantu. Carane? Aku mancing ning awakmu. Tenane? Tenan. Metu ngendi? Metu cangkem. Ora sedeng. Napa iki? Niki ciut ning sok ombo barang. Dengkulmu mlocot ora. Ngambet ambegan. Mancing ning awak mau. Nggih.
Wis. Hmm? Wis. Loh. Gus? Hmm. Sampeyan teng ngendi? Ning awakmu. Serius, tenan. Kowe ora iso lara, ora iso mati. Kowe kenggonan aku iso ambles bumi. Kowe iso mapan ning jeron bumi tanpa beda ning daratan. Tenane, tenan. Carane? Ngambet ambegan awakmu tibakno ning bumi engko rak bablas tekan jeron bumi. Nek serius niki? Yo. Ngono anggar aku kejegluk tak tonyo sampean. Yo. Wah, langgleleng tenan iki saiki aku. Ngamuk Kurawa tenan rasa njaluk bantuane sapa-sapa. Wah. Piye, Reng? Lho. Kok iso ambles bumi? Lho, ayo abdine Ndara Antasena. Nek ngambles bumi wae pinter. Coba njajal aku tak weruh. Iki lho, Mat, iki lho. Yo. Jedul mburimu, Reng, mburimu. Wedian. Ambles meneh. Mburimu, Reng, mburimu. Wedian, ora sida. Mburimu, Reng, mburimu. Wedian bocah iki kok mbebeda wong tuwa. Mula nek ndek bentara iki dimanfaatke. Iya, iya, war jaluk Ndara-ndara Gatotkaca. Nolo garing nggih. Ngopo mrene? Bagong pamer Ndara. Kula wirangan. Pamer opo? Dinclupi Ndara Antasena terus titik-titik ambles bumi, titik-titik ambles bumi. Telo kula dintekke kabeh. Telone sapa? Telo pekarangan kula do ambruk. Jupuki Bagong saka njeron bumi. Bagong iso ambles bumi. Dinjingi Ndara Antasena, mbok kula dinjingi to, Den, mari iso mabur. Pengen aku mancing ning awakmu? Nggih. Ngambet-ambegan. Aduh. Malah ngentut e kula. Pun kepun. Kowe tak nggoni awakmu kowe iso ngambah ndir kantoro, sapa-sapa iso tak sambri. Oke, gempon. Irikata Dyan Gatotkaca tinon mapak. Tinon mapak karaka suta. Hong. Mpun, Den. Wis. Kul mancing teng awak. Wis. Carane mabur? Sikile gedruke ping telu. Kowe bakal ngambah ndir kantoro. Diar kowe, Wer. Ketok tak potol ndasmu kowe. Wajah kowe sing rumasane sing iso ampuh ki mung kowe tok. Wah, merdeka tenan iki. Wah, geleleng tenan. Ayo, kula wamuk Suramrata jawab cangkingi sirapmu kabeh. Bajigul, bajigul. Wah, ciloko iki. Apa ora kowe derma gati kowe? Tak tancepke lemah kowe. Mati dereng aku Kurawa kok glelenge karepe dhewe. Kowe tak plinteng dasmu lho, Reng. Konjur aku ditimblas-timblis wae. Wong loro digdaya tenan iki, Gong. Ya, kowe iso ambles bumi aku iso ngambah ndir kantoro. Ayo, arep ngapa kowe?
Waduh, Durma Gati lolos, Durma Gati lolos. Waduh, kok mak slep kok jope enak banget ya Bagong kaya. Kaya ora ana ganjelan sithik sing mandlep ngono. Jan kaya ora ana gregel-gregel sithik. Kaya mak slep ngono lho, penak banget ngono lho. Edan ra anak. Rumansa kok kaya ning banyu. Aspal atos barang kok ya. Iso slap-slap slap-slap. Kurawa bubar ora karo-karuan. Ming mungsuh pono kawan kok sapenake dhewe. Kurawa ngedabiah kok kian cacah ngrebdo tanpa guna. Ming mungsuh pono kawane kok bubar ora karo-karuan iki jar menang karo sapa to, Le? Aku iki umun karo kowe. Kartomarmo Surtayu Durma Gati mungsuh karo Bagong karo Gareng kok mundur ki. Mongko kadang nata apa ora jeneng mirang-mirangke. Selamat malam. Selamat malam. Sengkune gila karo aku. Paring dikira demit. Kok njedul saka njeron bumi. Meneng wae le. Oh ya eh legane ae. Aku sambata. Ayo, amuk surah merata, jaya merata, imbang yen bodoh-bodoh. Bagong aku njaluk urip. Kurawa jak mule. Kurawa ora gawe rusak karang kadempel. Jak mule. Waktunya lho, Leng. Medhuni nang isor, nggo pencokan sirah. Sori. Ya karang rum tau landing. Nyun ngapura kok ya. Ki sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Heeh. Kapake reng bondo wae. Terus tangane dibondo, sikile dibondo, klikarke ning aspalan. Kowe golek beras sak gegem. Heeh. Aku tak golek pitik sak oke-oke. Beras diwur-wurke nang mripate Sengkuni. Pitik diculke ora notok limatane Sengkuni. Aja, aja urung entuk pitik. Ono kok geger to ya? Aduh Bagong, aku njaluk ngapura. Mesake kuwi jenenge niksa. Ya nek Sengkuni mati namung picak. Namung dadi tukang pijet to. Ha iya. Sangke to? Heeh. Ngene wae golek gerobak loro terus gulu taleni gerobak kon mlaku ngalor sikil taleni gerobak kon mlaku ngidul engko ora peduat petenge aduh aja Bagong gerobake lagi nggo ngusung damen kowe santai wae aduh mati aku tak nggawa Kurawa mulih ning aja mbok siksa mulih ora mulih ditanono wae. Iki aku nek nesu ngene iki aku gelem ambles bumi, kowe tak pendhem urip-uripane ning bumi modal lho Sengkuni. Iya aku tak bali. Ditane iki. Aku mek pengen bayar mbayong karo bapakmu ayo. Kowe aja ngeparangi karepe Begawan Durna. Kowe aja ngeparangi karepe Begawan Durna. Terus kowe arep ngopo?
Nek kowe mepalangi karepe Begawan Durna. Kowe tak kantutke dosane, kowe tak sirnake, Bagong. Wo, durung ngerti awake dhewe ya. Biar nyenake Bagong apa piye? Hah. Pengen tak timbli saka dhuwur. Ya ngono apa piye, Durna? Loh. Lho garing kok iso mabur? Lho, garing wis tuku tiket pinginane. Pajake ra iso mabul. Gareng nek ngono kae nimblis apa-apa iso pecah sirae. Gareng nimblis sampean dies. Sampean pecah sirae gletak. Aku saka njeron bumi. Slep. Halo. Iki tak ketokke ndase tok. Ndase tak ketokke, awake tak klelepke. Hah? Kowe ditimblis gareng. Canda awakmu ak pendhem urip-uripan sing arep ngewangi kowe sapa ya? Hah? Lho, kowe sambles bibi cetha yen kowe kenjingan Antasena. Pancen iya, mula aku degdaya. Tamakno cundha maneh nek nganti aku tekan ning pati meguru karo kowe. Cundha maneh ora temomo ning awakku, kowe sing tak ajar Begawan Durna. Suwun nggih, Den. Yo. Padha-padha. Ning telane garing balekke. Ajeng iki kula nganu e, kebakan ronda e. Kebakan ronda iki rak yo golek nganggo duitmu dhewe ora kok ambles bumi kok nyasaki pekarangane garing. Balekke, nek ora tok balekke aku moh. Kowe tak pidana. Nggih, nggih, mengentuk. Sithik kok, sithik apa ning katok gedabel ngono kok. Karang kula lebokke sak barang e. Gong Non. Kurawa wis mundur. Nggih, bapakmu kon tekan kene. Terus wigatine apa sing diperintahke bapakmu bakal dileksanani dening anak-anak Pandhawa. Oh nggih, Mir. Mir. Setan. Mbok yo sing sopan karo bapakne Marmir, Marmir. Timbali Ndara Antasena. Eh, nendi? Kae ning pelataran kae Ndara Garkaca Ndara Antarja sing arep tok jibah, tok wenehi tugas. Ana didhawuhi ngundhak aku wong tuwa ora kene do ana kosa malah cenguk-cenguk. Koden Prayitno semuriris semuriris eka balik titi yoni konto yoni omong Trisonya Purnomo Sasi kilar kiaran yang tengah latar omong kee pripun Den. Jumbo aku lawan kesagu aku nalika semono aku sagu diutus neng Ndorowati nggih aku sagu diutus neng Amarto aku sagu diutus neng Manduro Siwa Badranaya nggih tak suwun ampun ngantos dados dredah pokoke upama sinuwun-sinuwun Narendra-Narendra ingkang kula kersakaken rawuh nek ora kersa rawuh ora apa-apa ning sing baku pusakane dadi sing diutamake pusakane oh ngono kae nggih
Ya pancen kaya mengkono aku tak nyuwun pamit. Yo Siwa Sumaraku nyuwun pamit. Siwa Badrana ya aku nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos kula enteni teng Karang Kadempel. Nglumpuk ing para bendara lan pusaka, bisa nyembuh kekuatan kula anggen kula badhe mujudaken gegayuhan kula Ndara. Yo, aku njaluk pamit yo kek. Nggih, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca ing ngatos-atos nggih.
Krishna sinayang mangkelung mangrok mineng om Sukmono Madin luwih kono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara ora panglingo yatma jagu ndrep sila geni wisang geni ingkang sowan ning Projing Durawati padha kanthi harjo ngger sowanira kulub Bambang wisang geni tansah pinanganing kawidadane ring sambikala praptaku wa aku ngaturake sembah bektiku katur ngersaning wa Durawati ya tak tampa gawe gedene atiku ora liwat pangestu ning wakmu tampan ana ndak gegem dadiake jimat
Antasena Atmat Jakuca Bagus padha kandharjo sak praptamu. Pangestune siwa ireng wilujeng niring sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya wa. Ya anggere tak tampa pangestuku tampanana. Anggere kekalih. Ingkang paman ngaturaken karaharjan rawuhipun nggih. Paman Setyaki minantu ing karaharjan sowanku paman bektiku katur ya paman. Ih kula tampi. Bektiku katur ya mak cilik. Ih kula tampi anggere Antasena. Dipun sekecaken anggenipun sambil lenggah wonten ing datul ya Prajing Dorowati. Yo mak cilik kaya wis ora kurang prayuga. Misanggeni ana mari gawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Moro gage matura yen pancen sowanmu iki saka pribadimu dhewe. Matur ingkang terwaca nanging yen tono ingkang utus sira diutus apa kula? Omah ireng. Atmajaku ndrep sila geni kepiye? Sejatine mraptaku ning negara Ndrawati iki ora saka karepe Wisanggeni dhewe. Nanging pancen aku ana ingkang utus sira kulub diutus dening sapa? Aku diutus dening Kaki Badranaya, ya kakekne Semar. Wo. Mugi dadosna ing kawuningan yen to sejatine kakekne Semar mau banget-banget dene menggalake marang negara Ngamarta. Ya kuwi negarane kepunden ku para Pandhawa. Mulyan to nganti ana wawan sithik wae tumrap negara Ngamarta, mesti kakekne Semar mbudidaya supaya mulihake negara Ngamarta kaya wingi uni. Yo, pancen kuwi kewajibaning Kakang Semar Badranaya. Lah, dina samengko cetha banget Kakang Semar dawuh. Kelawan Wisanggeni kakekne Semar dawuh kelawan aku. Yen to wektu dina iki negara Ngamarta nedheng taman Pacoban. Akeh para kawula ingkang padha sinar marang kautaman wekasan jejeging adil padha ditinggal. Pernatane hukum negara ora padha dipaelu. Wekasan padha ngudel bingung numbuk bentuk sak karepe dhewe. Mula kakene Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun kayangan dudu kok wujuding wangunan ingkang magrong-magrong ingkang tanpa beda kaya wangunan ing kayangan kuwi ora. Nanging pengen mujudake negara Ngamarta kuwi urip ing para kawula embane kaya ning kayangan. Kebak ing katentreman, kebak ing karukunan lan kabungan, ora ana rasa cedha cinedha, ora ana rasa cacat cinacat lan ora ana rasa gejegan. Anane amung sarwa tentrem, suka raharja. Kepengin diwujudake ana ing negara Ngamarta. Nanging ana syarat-syaratane ya kuwi kudu nampa rawuh ing pusaka Ndrawati ya ing Sinastan Sekar Wijaya Kesuma. Mulawa Gandeng kakekane Semar kuwi piyayi ingkang wis kladuk yuswa. Mula tumuli Wisanggeni nyaguhi marang apa kang dadi dawuh ing kakekane Semar minangka duta saka Karang Kadempel sowan marang Prajing Ndrawati. Ing wigati aku pengen nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma yen perlu Siwa Ndrawati ndak aturi rawuh ning Karang Kadempel. Saperlu ngestreni marang kakekane Semar nggone bakal duwe gawe mau apa upama Siwa Ndrawati ora kersa tedhak. Dawuh ing kakekane Semar cetha lamun yen Siwa Ndrawati ora kersa rawuh ning Karang Kadempel, ingkang kudu rawuh pusaka Ndrawati Sekar Wijaya Kesuma, wa ireng ing Ndrawati. Ing kemejot padoning latinetra kocak ngundarandir. Idepnya mangolon saka wadanalira mbraneng. Oh, kose to. Lah kok dadi Semar pengin bangun kayangan kuwi? Apa pancen wis dibetung nganggo naring keng ganep? Yen perkara Semar nggone bakal bangun negara Ngamarta kuwi pun wa sarujuk pun wa mathuk nanging ora usah nganggo tembung bangun kayangan. Sabab tan wurung lamun kapireng dening para Jawata. Kakang Semar bakal nampa pidana saka para dewa. Mula Kang Sangga kuwi Wisanggeni. Yen to siji sira pengin nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Aku tak takon karo kowe mara gage Wangslana, Sekar Wijaya Kesuma kuwi apa to? Kuwi pusaka kadewatan. Kuwi pusaka pusakaning para Jawata ingkang diasta dening wakmu Ndrawati. Mula rasa benu wong diwenangake ngasta jeneng Sekar Wijaya Kesuma. Apa meneh amung derajate Kakang Semar Badranaya. Mula Kang Sangga kuwi sing gedhe pangapuramu siji, Sekar ora bakal tak paringake. Angka loro aku ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Mergo aku wegah yen to nganti klepetan dedusaning Kakang Semar gore bakal bangun kayangan mau Wisanggeni.
kagak trisanggap pirang uli nangkul kirempit kempit dosang rek naning bawono. Om di misang geni wis didapuk minangka dadi juru wicara wondene aku ingkang eksekusi. Loh, tembungmu iki apa? Tegese aku sing tumandang karya. Nek Pakde ora maringake sekaru Jaya Kusuma diboyong marang Karang Kadempel, tegese Pakde ora njurung marang kersaning kakekne Semar mule bakal bangun kayangan, kayangan Negara Ngamarta. Tegese Pakde mentolo marang kacintrakaning Negara Ngamarta, Pakde seneng yen to Negara Ngamarta bakal rubuh. Mergo kawulane padha nungsang puyang gudel bingung numbuk bentuk sak arepe dhewe. Mula yen to nganti Pakde ngiklasake kaya ngono aku sing ora trima. Saiki ngene, Pakde gelem nyumari ngampil apa ora? Lho. Lah kok dadi kowe sugal ucapmu Antasena, sugal wae. Sampeyan men disuwuni ngambil sekaru Jaya Kusuma ora diparingake kok dadak nganggo tata krama. Aku ki wakmu Indrawati, wis ngerti. Apa kaya ngono kuwi wak abun? Sampeyan ki wakku Indrawati. Nek sampeyan ngregani karo rembunge Wisanggeni mesti maringake wujuding sekaru Jaya Kusuma. Ning nek Siwa Indrawati ora maringake rawe-rawe rantas malang-malang putung kosek to. Tembungmu kuwi kok nantang karo wakmu Indrawati. Tembung rawe-rawe rantas malang-malang putung kuwi tegese kowe arep wani karo wakmu Indrawati. Bari paksa kudu wani. Nek Siwa ora maringake ngampil aja takon dosa. Aku wani karo Siwa Indrawati, Pakde Kresna. Awi Angger Badi itu minta kados mengaten mengsaipun sanes Kanjeng Prabu Ndrawati. Nanging Setyaki menunggu dados senopati Ndrawati ngemun narmaken tentrem lan botenipun negari Ndrawati menika wonten pundhakipun senopati Ndrawati ing pamaning garba runci. Iya, aku ngerti Pakde. Panjenengan wis tak jarak. Aku muni ngene mau aku menjontrot menggali Pakde ing garba runci. Atau mak cilik garbo runci supaya pak cilik nesu karo Antasena. Neng kene iki malah dadi jalaran gunku bakal meksa karo Siwa Ndrawati maringake sekaro Jaya Kusuma. Saiki kersaning mak cilik piye? Menawi akhir sampun boten dipun nemutaken kepareng wangsa kula mentolo kalian panjenengan. Nek pancen mentolo papane ora neng kene mak cilik. Ayo metu Jawa ditaker Antasena karo Sencaki menang endi? Kula aturi jalan dawuh nggih. Kerewian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mongko niate wakmu ora kaya ngono kuwi Sanggeni. Lah kok dadi kadangmu ngrandu gumbul ning ora bisa meper maramu bal babaling kanepsun. Aku mung manut karo Siwa Ndrawati. Yen manyen perkara iki arep digawe rame ya digawe rame, nek digawe becik ya digawe becik, nggir. Mengko mundhak dipoyoki dening para wong kang ora seneng kelawan Nata Ndrawati. Kakangmu Antasena ndakno, Sentyaki tak endake. Sekar Wijaya Kusuma mengko bakal tak petunge dhisik Wisanggeni. Iya kok ngestokne dawuh. Keperanggul munggu ngayuto kemapak bawat nyobentar omong kemapaknya munggu ngaloko omong nengkene saiki ditemtokke Antasena karo Mak Cilik Setyaki iki kekuatane menang endi? Jan-janipun kula melas kalian panjenengan. Aja melas Mak Cilik, aja melas. Wong isa depan-depan ngene iki aja ndoro duwe rasa melas. Mengko dalih tumandang ora lahir batin. Ketokno kasudibyanmu aku ya tak ngetokke kasudibyanku. Babar wisan ditaker anak werku Dara karo Satra Garbarunji iki menang sapa, nggir? Ngendikanipun sampun kados ngaten.
panjenengan mereka ngendikanipun nyocok datang mana ipun ing paman pancen tak sengaja mak cilik. Nek ora ngono ndak ora dadi perang. Malah saiki disekseke para kawula sanegara Ndrawati. Antasena karo Sentiak iki menang endi? Nuwun sampunten, pancen ora kena digawe becik. Yen ora kena digawe becik, jaluk pangapura yen pamanmu arep ruji mentala karo kowe Antasena. Ayo panggao tayani mak cilik Setyaki. Oh, iki mergaring batimu. Kakang Antasena. Kakang Antasena jaga yo ngono. Kakang Antasena sabar. Wah, ngegol-goli kowe gini. Wis arep dadi. Mengkari bet-bet-bet ngono. Rame iki mau. Rame-rame apa? Iki ki makmu cilik. Makmu kiper kuwi. Makmu cilik. Kowe iki omongane kok kaya bocah enom to. Iki aja nganti tok waneni ndak ora prayoga. Ya mung arep jajal. Ora kena jajal-jajalan. Jajal kok ora tuku. Kuwi lah senengane kowe iki senengane kok. Oleh tak tabok sisan. Setyaki wonten dawuh. Siraman nganggo tirtaning kesabaran. Nggih. Siraman nganggo tirtaning kesabaran. Nggih, setaken, Dek. Aja nganti kesusu mengko ndak ora prayoga. Antasena kuwi anakmu. Nanging suwantenipun sampun nyocok dhateng manah kula. Cah enom ora ngerti tata krama karo wong tuwa arwane. Kandhane. Ora dijempalani ndak metu man bae. Iya, aku percaya. Kowe mesti iso nyempalani Antasena ning rung kaluan karah, ya to, Ni? Iya. Burung karuan kala sing dadi nyatane dadiane jajal nek iki kose wis ora padha gelut to aku wegah nek kaya ngene iki Antasena piye Sekar Wijaya Kusuma tak paringake lah rak ngono kit mau lak malah ora geger to Pak Di mau nek wis paringake mau malah ora gayeng kaya ngene iki wis to gawanen nang aku mengko uga bakal prapto ning karang kadempel. Aku arep nekseni kaya ngopo to Kakang Semar kok bakal mbangun kayangan Guru Ngamarta. Ya. Mergo aku percaya karo Kakang Semar iku ora bakal tau goro karo sapa wae. Aku ingin tanggung jawab po. Ya, wis anggone tampan ana. Sawise mbok tampani kowe bali marang Karang Kedempel. Engko ora suwe aku mesti bakal budal marang Karang Kedempel. Ngaturake panuwun po. Sekar Joko Sumo boyo ngendhisik mung aku nututi. Iya, Siwa Ndrawati ngestake dawuh. Setyaki tinunun gadhanira wirang tumandang Setyaniku garwanira Oh Setyaniku garwanira Setyaki wonten timbalan. Sak gedhakan iki ora teka parangake nderek. Nggih. Reksana negara Ndrawati ya Dimas. Nggih, mistaken dawuh.
aku tak mbuktekake kelawan kabar ing tak tampa saka anakku Drepsi lho geni yosi Wisanggeni. Gone Kakang Semar kepengin bangun kayiwangan dan tu menapa ing negara Ngamarta. Lho iki. Ngestakaken dawuh Paduka Kanjeng Prabu. Menawi tulung mekaten sembah kula ing gumbiring jengkar Paduka. Setyaki iya. Aku njaluk pamit titip negara ya Dimas lara kono ngestakaken dawuh. Sugeng tindak Paduka mugi kali sing sambi kula prapta wonten negari Ngamarta. Setyaki kadangipun Kakang Yayi. Iya. Ngaturake panuwun Dimas. Kolintang Tulyoku Sumo Yono Sumawur tekan badan Atma Jagunggir Abimanyu apa dene Gatotkaca sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa kulub sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah Padunawa. Suwan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung dapur dipunutus dening Kakang Semar inggih Siwa Badranaya. Suwastu suwan ngabdian tulung ngersa Paduka Kanjeng Prabu Darma Kusuma. Mugi dados ning kawuningan wa bilih sak mangke Kyai Semar nedya gadhah damel inggih menika gegayuhan ambangun Praja Ngamarta sarana ambangun kayiwangan ing mapan wonten ing Praja Ngamarta mboten wujudan papan ingkang endah imbaning kayangan babar pisan mboten namung kala wau Kinarya Sasmita bilih kayiwangan Thank you.
Umikun sing langit kelap-lapaton lirgin sangking risang mawe gandrung ing ontor coy iya kasing yan poku lengkeng sowan kulo ngaturakan bekti kulo kunjuk bo yo tak tompo gawi kedini ngati kura liwat mengistu ning wakmu ing manduro tampan nono kulo bending kejimat paripin daya roning kasan dosan eneng opo kwe sowanan negoro manduro mugian datus ning kawuningan lo Suwan kula mboten saking pingajengan kula piyambak namung dapur dipunutus dening Siwa Semar Badranaya. Lho. Kakang Semar utusan nglawan anakku Jangkar Bumi iki kasihan mengaten. Kuwi gatine. Kakang Semar utawi Siwa Semar Badranaya badhe ambangun kayiwangan wonten Garing Amarta. Mboten ateges lambangun papan ingkang endah namung bangun dhateng gesangipun para kawula. Bangun datang lahir batosipun para kawula sak negari Ngamarta. Saengga negari Ngamarta sak mangke saged pulih kados wingi-wingi mujudaken praja ingkang ayem ayem tentrem. Nanging kedah sarat-saranipun wonten kula kunjukaken rasa paduka Kanjeng Wuh ing Mandura. Lho. Sarat-sarane apa? Sarat-saranipun boten sanes kejawi namung paduka Kanjeng Wuh Mandura mari ngampil pusaka ing Mandura. Kiai Nenggolo Tuwin Kiai Alugoro. Sak mangke parang obadi kula boyo wonten ing Karang Kadempel. Loh. Kiai Nenggolo. Inggih kasinggihan mekaten. Antarjo. Hm? Yen mesine kowe ngerti, Kiai Nenggolo Kiai Logoro kuwi dudu pusaka bain-bain. Kuwi pusaka kadewatan. Lagu tadi Kakang Semar bakal boyong wujuding Kiai Nenggolo lan Alugoro dadi sarana sarastrana bangun kaya ngono negara Ngamarta. Apa ora melek mripatmu? Kiai Alugoro kuwi pancen iso tok gawa, iso tok boyong. Ning nek Kiai Alugoro utawa Kiai Nenggolo kuwi mapan ana ing sak jabaning daging sak jeroning kulit. Kuwi ora iso digawa dening sapa wae. Kedah saged kula boyong wae. Nek aku ra entuk kulo kedah meksa lan paduka Kanjeng Wuh Prabu Mandura piye kulo kedah meksa dhateng Kanjeng Wuh Prabu Mandura kemarang ngamari ngambil pusaka kali kowe arep meksa karo Baladewa ya kowe arep meksa karo Baladewa yen ngono kowe wani karo wakmu Mandura mboten ateges wantun nanging menawi kulo wangsul mboten pikantuk damel ateges kulo badhe dipun paidu dening Siwa Semar Badranaya sampun mboten wonten ginanipun kulo jejer satriya teko kulo sampun sagah nanging mboten kababar dados pakarti yang ngono karo wani karo Baladewa nyuwun pangapunten iblis lanat bayi iki sore le Mbah Prabu kedahipun nenget yo aku tak sareh mbangane seseke ra jamak-jamak aku tak sareh Is aku tak sareh ngoyak apa golek apa iya nyo tampan ana Kiai Nenggolo Prabu. Nggih, kula kanthi wonten ing Karang Kadempel ya. Ayo Kresna tak tutke. Thank you.
Kabupaten Prayetno samurire seko balik titioni gondoyoni Trisunya Purnomo sasi gilar-gilaran ing tengah latar ing Kakang Semar. Apa niate Kakang Semar mancen wis kaya diaturake dening Atmajaku kabeh? Yo, Kakang Semar. Kakang Semar apa pancen kaya mengkono? Den. Napa sing kula lakoni niku mboten kula kok pribadi dhewe sing ngrasake. Mboten kula dhewe sing ngrasake. Ning niki kanggo kabeh, kanggo bebrayat, utamane bebrayat negara Ngamarta. Kula nyawang negari kula, lah kok wis ora kaya mbiyen. Katone wis ora tentrem, katone wis mboten jenjem. Kawulane padha nggugu karepe dhewe, sithik-sithik gegeran. Ana perkara sithik digawe rame, ana perkara sing sepele digawe ora tentrem kahanane. Kanan sing kaya ngoten kula niku ngrasakake nek kawula Ngamarta wis koncatan rasa kamanungsan mula kudu dibalekake negari Ngamarta niku dados negari songsong agunging para kawula negari Ngamarta menika dumati saking pulo-pulo ingkang kathah ning rumiyin manunggal dadi siji ning saiki kok sithik-sithik geger sithik-sithik geger awi dipun dandosi sranane sampeyan-sampeyan kemino kedadi pengareping para kawula aja wegah cedhak kalih para kawula. Aja rumangsa sampeyan ora duwe tanggung jawab nyaketi batining para kawula. Kawula niku mboten butuh diparingi duit, kawula niku ora butuh diparingi brana picis. Ning kawula niku butuh dicaketi rasane, dicaketi atine. Dikaruhke mawon wis senenge ora jamak-jamak. Anane kanan kaya ngeten niku mergo kawula ora nate dicaketi karo pangarepe. Mila awi sing ngempun nggih empun nanging sakniki awi didandani alon-alon dibangun supaya Ngamarta imbanipun kados wonten ing kayiwangan. Gesanging para kawula kebaing katentreman, kebaing karukunan. Sami-sami ngraosi bilih gesang wonten negari Ngamarta kedan junjung dhateng negari Ngamarta. Ngrumaosi jejer putra bumi kudu ngreksa marang praja Ngamarta. Kakang Semar ya. Lah banjur pusaka iki gunane apa? Niki jane rak minggu srana sampeyan ledo tekan Karang Kadempel. Nek mboten kula jaluk pusakane ngeten iki, sampeyan ora bakal tekan Karang Kadempel. Monggo kula niku abdi lho. Kula niku abdi. Ora ketang pisan pindho ya sok ditileki. Ora ming dinengke mawon. Nek kula ditileki tok tok Semar kowe waras apa ora? Kula niki le sowan ya mempengi ra jamak-jamak. Pendak-pendak kula caos bulu bekti glondong pengareng-areng dhateng punden Pandhawa ya seneng kula mboten jamak-jamak mergo pendak-pendak kula dikaroke. Ning kula ya ora tau ditileki, ora tau dikaroke, mula kula gawe srana kaya ngeten niki. Ning napa sing kula ucapke bakal mbangun kayangan niku nek mboten dibantu oleh punden-punden kula sedayanipun lancur-lancur Pandhawa mboten ajeng isa nglakon. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kembar, Ndara Kresna minangka dados pujangganing para Pandhawa ngemutaken para putra-putra lancur Pandhawa ya ampun adoh-adoh kalih para kawula. Dicaketi atine para kawula, dicedhaki. Mangke nek sampeyan cedhak kali para kawula niku ora usah mangkongkon, ora usah mangumumke, ora usah mang ora usah mangratake dening para kawula sedaya pun ngrumaosi dejer minangka kawula Ngamarta sami sengkut gumregut mbangun praja. Sami pitados kalian pangarepipun, sami pitados kalian pendhuwuripun. Mergi sing dhuwur ya gatek karo para kawula, nek kawula digatekke karo sing dhuwur, kawulane mesti gatek karo sing dhuwur. Ing mekaten mujudaken praja ingkang gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja ayem slaminipun ndara.
ngeclepkan dasi itu itu aku jenengnya rauh ayo betul muntah kawang orang dining sopo baik mau gue tak kongkon betul di kongkon beribun aku nduwe pusaka arane Brahma Wanastra paringaning Wang Bathara Brahma nggih pusaka iki cemplungna sendang aku ngerti ento sendang kae dijaga dening sawening prajurit lan saking Purwadya Bala kepiye nggonmu supaya iso ngapusi arep Purwadya Bala satemah kowe bisa mlebu jroning sendang lan iso nyemplungake sendang mau untuk cemplungi pusaka ku Mitra kang aran Brahma Wanastra. Waduh. Mbok nek dipanahke mon pripun to? Ora iso dipanahake utawa ora iso nganggo gendewa kudu dicemplungake. Yen nganggo gendewa konangan dening prajurit. Yo Kang yo. Wah, wis. Tugas iki. Heeh. Yo ora kena selak kowe. Sing jeneng kowe karo aku ditepi kewajiban. Lah terus kon nyamar sebagai apa aku tak takon. Nek nganti konangan niki Ndrawasi lho Ndara, sampean dalam rangka napa niku sesinglon setunggal tahun teng negara Wirata. Nek nganti konangan prajurit. Wah, Ndrawasi lho kae kok Bagong nang kene, kok Petro nang kene. Berarti Pandhawa nang kene nglakoni hukuman 12 taun meneh, napa boten cilaka? Nganggo jemparing mawon. Wet ngonten malah dur rampung perkarane niki nek mengke kula karo Petro dadak ketemu sing Joko Sendang mengke nek nganti kula diguyu kali kali Petro niku ndak bisa diguyu suwe ngono ya kok mesti aku lho pikir aku tekan dindi terus arep golek guyu terus suwe dang iya ndak suwe ndak suwe menane kon dijemparing mawon Ndara. Pindho Tatit lambaing jemparing lepas saking gandhewaning Sang Prahatdala nalika semanten datang kawurungan prajurit saking kepadiyan manjing telenging sendang dadi omo penyang sendang Watari Saka rupa panandring mangke dangu datan medhak Sang Raja Mala rupi den tuweni ponang sendang katingal ajur kuwandaning Sang Raja Mala njele kepati
saking Cakarupa waduh adiku Rajamala ojo adiku adiku ora nyono babar wisan ana menungsa ingkang tumindak curiga mongko nyatane senjang iki panguripaning sira Yayi Rajamala. Lah kok kandhane si Adi Sempal, Sempal kaya ngono. Ora iso dikukup. Balawa. Balawa kowe mateni adiku aja mlayu kowe keparat. Kadung-kadung hamomong memangun manah rahayu memangun manah rahayu jagat diwo padul ya jagat pangestu ngoro ilang tak kedepake balowo melayu tak oyak mlebu kutha goro negara Kroto iki sapa ana pawongan lha kok ngadang ana ing dedalan. Nyuwun pangapunten Gusti Pati. Mboten kanthi kasengaja kula dumugi wonten tengahing margi paduka nedheng badhe tindak. Tuwin lumajar tumuntun kendel sak ngajengipun ingkang abdipun Kangko. Kowe Kangko inggih kasinggihan mekaten pangkatmu apa? Nyuwun pangapunten dipun menapak-menapakno kula menika namung jejering abdi. Kula menika abdi negari ing Wirata. Kula menika pangkat lurah pasar. Lurah pasar inggih kasinggihan mekaten. Lurah pasar lah kok nganggo gelung keling. Mongko sangertine kencaka rupa wong sing diwenehake nganggo gelung keling upama to brahmana kuwi pancen wis wegi. Sak traju sak bobot kelawan para jawata. Resi Kanwa, Resi Rama Parasu kae weneng nganggo gelung keling. Mergo kasutapane ingkang wis meh sak bobot lawan para dewa. Lah kok dadi kowe mung pidak pejaraan kowe iki mung wong batur, kowe iki mung pangkat lurah pasar kok nganggo gelung keling. Kanggo unten dawuh sapa ingkang gelung? Inggih ingkang gelung ibu kula. Ingkang nalika semanten saderengipun tilar donya. Wekas kalian kula supados gelung menika mboten saged dipun lukari dening sinten kemawon Gusti. Ibu meling yen to gelung kowe ora kena dilukari dening sapa wae. Mongko kowe nerak pacak nerajang perbatang kowe neranggar marang wewaring tata kaprajan negara Wirata. Kowe dudu piyai luhur, kowe dudu wong sing duwe derajat pangkat nganggo gelung keling. Ayo dicuri. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun nanglukari dhateng gelung kula. Ateges kula wantun kalian ibu kula sami kami kemawon kula menika nyadhong mlebet wonten telenging neraka jahanam menawi kula wantun nglanggar dhateng dawuhipun ibu kula Gusti Pati. Yen ngono aku saiki tak takon karo kowe dhuwur ndi derajate ibumu karo aku mongko aku pundhen wing wirata setunggal sesembahan kula menika ingkang kula sembah Gusti Maha Suci angka kalih tiyang sepuh kula. Kula nuwun sewu ateges menawi katraju bobotipun maduka Gusti Patih kalian ibu kula menika tasih inggil ibu kula jel menika wakilipun ingkang damel jagat nanging kula nuwun sewu krana kula ajring lan paduka Gusti Patih menawi paduka ngersakaken gelung kula paduka lukari monggo Gusti Patih kula triyang lukari gelung kula nanging sampun ngantos kula ingkang anglukar dhateng gelung ingkang sampun
dipun dandosi dening ibu kula rumiyin Gusti Mate. Yen ngono aku sing kudu nglukari. Inggih, kula semanggaken dhateng paduka Gusti Mate, monggo kula trimo lukari gelung kula Gusti Mate. Bakal bisa disirep meneh mergo ya Balowo ing dadi jalaran sedane adikku Sirajamala. Mula ana tetembungan utang nyawa nyaure ya kudu nyawa. Nanging lha kok tinemune bareng aku weruh marang kahananmu panasing atiku duga kaya dene siram tirta wayu sewindu. Iki sapa? Walaupun Salindri, Salindri, ini kasihan mengatakan Bondi. Kulo abdi saking negari Wiroto. Abdi Wiroto. Abdi dipun Gusti Ayu Dewi Utari. Nami kulo pun Salindri. Yo Joko Pusing, yo Joko Ro. Aku ini pangkate pate. Pendak dino aku mlebu metu jroning kepatihan sarta negara Wiroto. Aku durung tau weruh kangaran Salindri abdining Si Utari. Nuwun sewu Rama, salaminipun kula suwita Dewi Utari kula mboten nate medal saking matenggan. Oh ngono. Inggih kasinggihan mekaten. Dadi kowe abdining Utari kangaran Salindri. Kasinggihan mekaten Gusti Pati. Salindri nuwun pendhawuh. Para bajuh supaya cetha penampaku nggonmu. Munjo atur ngarsaning Gusti Mate Kencaka Rupa, aja nganti tumpangsuh. Nggonku nampa aturmu, Salindri. Ngestu padha paduka Gusti Mate. Oh,
Tunggun mengadem dengar sarku Salindri. Kumpen dawuh Gusti Pati. Murugaki saiki prasojo. Wigatine apa dene kowe nyandhet marang lakune Gusti Mupati Kencakarupa ing ngendhang ambujung marang beburonku. Den gadah niat menapa-menapa estunipun enggen kula namung badhe nyabrang margi. Ing pengajap kula menika badhe tumbas ganten dipunutus dening Gusti Ayu Dewi Utari nanging dumugi wonten tengahing margi kagiyat sotaning manah dene wonten tindakipun Gusti Patih Kencakarupa tumunten boten kasengaja suku kula ndrodhok krana ajrih tumunten nglumpruk wonten satengahing marga menika Gusti Patih. Mila kula nyuwun pangapunten. Nun krilanana kula nyuwun pamit dinten sak mangke. Sampun ngantos kula nampi pituna saking paduka Gusti Patih, krilanana kula wangsul wonten ing kaputren ngaturaken ganten dhateng Gusti Utari. Kusik, kusik. Aja kesusu. Barang kowe wis ngaturake apa to kang dadi sediamu sarta apa karepmu dene kowe nyandhet marang tindake Gusti Patih Kencakarupa. Lah kok jebul kowe arep tumuli lunga saka ngarepaning Gusti Patih. Monggo aku durung ngeparengake kowe lunga saka papan kene. Salindri, kula nyuwun paring dawuh. Barang aku sumurup marang pasuryanmu kaya sing tak aturake ngarep. Pengendikaku cetha mbok tampa. Kumrangsang panas jroning penggali ing Kencakarupa nalika aku weruh marang sedaning adiku Rajamala lan aku tumeling ngoyak marang beburonku ing nggawe jalaran patine adiku si Rajamala. Nanging bareng weruh kowe eneng dalan. Lah kok dene kadi kaya dene wong kang weruh marang kahanan ketiga ngerak agak-agak tumuli tanpa kasengaja ana tetes sing udan. Akarya tentrem, akarya adem jroning atiku. Iki saka dayane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Mbok menawi namung pangraos paduka kemawon Gusti Patih. Gusih. Dudu pangrasaku tok. Yen to amung pangrasaku mesthine ora bakal kawowo gawe tentrem atiku. Ning kanan kaya mengene iki mergo nggonku kepranan kalawan kahanan ing gak weruhi. Nuhun sewu kepranan kados pundi. Kula dereng saged ndungkap dhateng kepareng paduka. Salindri, kula wonten dawuh. Jejering wong urip ana ing alam padhangku sing digoleki ming mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Dendha. Wong urip ana ing alam padhangku sing diupaya mung piye carane iso mukti ora kekurangan sewiji-wiji. Monggo dak sawang
prasojo wae ora bakal tak tutup-tutupi. Sak suwene aku dadi patih ana ing negara Wirata. Aku weruh wong wadon ayu ki ya ming lagi kowe kuwi. Aku weruh wong wadon ayu ki ya ming lagi kowe kuwi. Upama dibandingke sarta ditandingke karo si Utari, nadyan kuwi ratu gustimu, nanging Utari kalah yen to ditanding karo Pasuryane Salindri. Mula saiki kuwi tak takoni. Inggih badhe dangu menapa? Upama lho. Inggih. Ming upama. Upama rasa sing tak rasake iki jebul. Gustimu pati kencaka rupa kuwi kepranan karo kowe piye? Tobat kula menika namung abdi lho Gusti Pati. Sik. Sing jeneng wong kapanduk marang katresnan mono ora gagas marang derajat lan pangkat. Katresnan kuwi ruping jiwa ingkang suci. Katresnan kuwi paringane sing gawe jagat. Mula katresnan kuwi tiba sak enggon-enggon wis mesti. Kaya sing tak lakoni iki. Lagi urus pisan marang sira Salindri, lha kok tinemune pangrasaku aku mau lunga saka papan kene upama dikeparengake sak pejagong telung taun suwene neng kene mestine wae aku betah. Nuwun sewu pangandika paduka menika katitetesing ngembun ning wancinjen akarya asrep manah kula. Piye akarya asrep manah kula Gusti Pati? Tegese kowe uga ngrasakake kaya sing tak rasake. Mestine pun ngaten sinten ingkang boten purun menawi winengku dening kakung mongko derajatipun patih. Tentu kemawon gesang kula boten kados mekaten menika Gusti Patih. Dalah. Tegese ngene iki ana tembungan tumbuh entuk tutup. Tegese ngene iki tak upamake wong keplok ora ming tangan siji nanging wis tangan loro, tegese wis gambuh, tegese wis nyawiji, tegese wis matuk. Mung kari ngenteni besok kapan kowe gelem tak boyong marang kepatihan lan tempuking gawe daup asta lumiat kelawan Gustimu Patih Kencaka Rupa. Nanging nuwun sewu jebul wonten petangan ingkang tinemu ganjil. Lho, petungan sing tinemu ganjil piye? Gusti panjenengan paring dawuh mekaten kok mboten rumiyin-rumiyin nalika kula tasih piyambak. Lho Gusti. Kok nalika aku isih dhewe karepmu piye? Kula menika nuwun sewu remen nampi ngendikanipun Gusti Patih. Nanging kula jebul welas dhateng awak kula piyambak. Kula nutuh dhateng awak kula piyambak sebabe krono kula menika sampun winengku ing kakung. Gusik. Tegese kowe iki sendi bojone opo piye? Sampun Gusti Pati. Kuwi tenan opo piye? Inggih saestu. Mengko mergo perkara kowe ngemoi karo aku terus kowe nganggo pawadan duwe bojo. Boten Gusti Pati. Mongko tak sawang kowe iki kaya isih perawan. Kaya isih ijen jebule wis dibojo to. Sampun. Anakmu dereng gadah. Durung duwe. Dereng. Durung duwe anak. Dereng Gusti Pati. Yen pancen durung duwe anak, saiki ngene. Tresna kuwi abot. Ana wong nyebutake wong tresna kuwi abot kaya wong nyangga bumi. Mula akeh wong sing kepedhotan katresnan tumuli ngenthengake karo patine. Mongko nadyan mung sedhela ngene iki, sak pejagong karo Salindri, tresnaku wis kandhas tekaning batin. Wis jero nggonku ngrasake rasa tresna karo kowe. Mula saiki tekad-tekatan. Ayo kowe tak kanthi ning omahmu, bojomu tak tembunge. Kowe arep tak pek mengko bojomu njaluk ijolopo tak ijolane. Yen perlu njaluk negara tak yasake, tak bedahke negara. Waton bojomu ngiklasake kowe dadi bojoku. Nuwun sewu. Menika ugi mboten saged kelampah. Sebabe bojo kula menika sanes tiyang. Lho. Bojomu dudu wong
sanes. Lah opo? Opo kewan? Mergo aku tahu tating krungu. Aku tahu tating mireng. Bukal gawene wong manca negara ingkang ilang tata kramane ilang tata susilane ilang unggah-ungguhe wekasan padha saresmi karo wujude kewan. Apa kuwi karemamu ya? Mboten. Lah terus ana wong nambus nang ning akrama kok bojone udu wong kuwi kowe iki. Kowe sehat to? Inggih. Kula menika ugi petanganipun waras. Lah kok bojomu dudu wong? Wujud kula menika wujuding gandarwa. Gandarwa? Inggih. Utawi wantah sinebut gendruwa. Lho. Bojomu ki lelembut napa piye? Kasinggihan mekaten. Semah kula menika ingkang tansah jagi wonten ing pojok beteng kidul wetan negari ing Wirata. Mongko bojo kula menika menawi ngetingalaken dirinipun awakipun piyambak menika wancinipun pendhak anggara kasih tuwin sukra kasih Selasa Kliwon karo Jemah Kliwon. Inggih. Tertentu lelenggan wonten ing beteng bisik kidul wetan negari ing Wirata. Mila menawi paduka wantun nembung dhateng semah kula kula aturi ngentosi wanci sukro kasih utawi anggoro kasih mangke kula aturi rawuh wonten ing pojok beteng panjenengan Gusti Pati badhe pinanggih kalian semah kula Gusti Pati. Kunjang kanjing langit kelap-lapet katon lir kinsang ing risang mawe gandrung jagat paisan ing ubut loro wayah tur jagat. Ila dalem. Lah kok dadi kaya ngene kahanan wong sing kapanduk marang rasa tresna. Abote jebul kaya sing tak rasake ya. Salindri, wonten dawuh. Kowe bali yo kondo karo bojomu. Sesuk wanci Selasa Kliwon Jemah Kliwon. Tak enteni nang pojok beteng kidul wetan negara Wirata. Wancine sasampunipun mati ora tri utawi tengah dalu. Mangke semah kula badhe ketingal. Sawise madyarati tengah wengi aku prapta nang pojok beteng. Bojomu ora katon kowe tak glandhang ana ing kepatihan tak dadekke garwaning patih Kencaka Rupa. Nyuwun pamit Gusti Patih. Karunan ing kaswase dosang gondo wastrat mojo ing wah iki kaya Salindri Mbak Yuku balowo aku sing teko yayi ya gini eneng apa wing aku balowo aku tulung ono ya cah bagus yeno rambut tulungi bakar getawa Mbak Yumu mergo aku bakal dipoto-poto sarto diruto peksa dening patih Wirata yo kuwi patih Kencaka Rupa lan Rupa Kencaka ana apa patih Kencaka Rupa lan Rupa Kencaka nalika semana nyegat Mbak Yumu aku nyegat marang playune patih Kencaka Rupa nggone mbujung kalawan sira yayi Balawa nanging ora kanyono-nyono jebul malah Kencaka Rupa gandrung karo aku Balawa gandrung piye
gandrung seneng karo aku arep dipek. Wah, gelem. Nopo aku tok kon gelem bangane kowe entutke bareng kakangku sia-sia uripmu ketulo-tulo. Turut ngalas dadi wong buangan. Saiki sesinglon sak setahun neng Wirata. Wah, kena ngopo isih mbok gundeli katresnane, isih mbok boti. Tinimbangane neng kene kowe melu sia-sia karo uripe Pandhawa, kowe dadi bojone Kenca rupa-rupa Kenca malah tentrem uripmu. Saya aku tak takon terus ngendi dununging kawanitanku. Aku tak takon ngendi dununging tembung garwa. Kalau nadyan kahanane kakangmu ingkang kaya ngene kahanane nang aku ora bakal ilang prasetyaku. Ora bakal suda kasetyanku marang sinuwun Prabu Puntadewa. Yen kowe matur karo aku kaya mengkono tegese nggonmu nglakoni sesingidan iki ora lahir batin. Semono uga nggonmu nglakoni dadi wong buangan 12 taun ana ing alas Kamya Kodhok nalika semono ya kebak ing panggersah kebak ing panggersula. Kanthi kaya mengkono yen kabeh paukuman iki mbok lakoni kanthi ati sing abot. Tegese kowe nggone nglakoni paukuman iki ora ikhlas. Iso uga durung nganti lang sarta durung nganti rampung paukuman iki kowe karo kadang-kadang wis kadenangan dening Kurawa. Mergo nggonmu ora duwe rasa ikhlas mestine bakal nglakoni paukuman 12 taun lan setahun umpetan. Balowo ora ngira babar pisan. Jebul ingkang sekawit aku tansah ngalembono marang jero lan jabaning atimu. Nanging tinemune dina iki ketok banget legetaning atimu. Ketok banget gonmu ora seneng nglakoni aukuman iki. Ketok banget gonmu ora trimo nglakoni buangan sarta umpetan iki. Balowo ora usah ngewangi karo aku. Kenca rupa-rupa kenca tak adepane tinimbang aku njaluk tulung karo wong sing ora tulus lahir batine Balowo. Aku njaluk ngapura ingkang sekawit ora duwe niat. Aku nganggo tembung sing lahir batin kaya sing tak kandhake. Rupati Mbak Yuku kabeh mau omong minangka tembung sing ku abang-abang lambe suwe ora ketemu niatku mung atur gojek karo Mbak Yuku tenemune tok tampa kanthi lahir batin. Ikhlas lahir batin kanggo nglakoni paukuman. Ikhlas lahir batin kanggo dadi wong buangan. Aja mbok undhamana. Wah. Mongko tengah wengi kenca rupa-rupa kenca kon tekan pojok betek. Ora-orane patih loro mau wani nyenggol kawanitane Mbak Yuku, ngregeti kasutapane Mbak Yuku. Ya aja kuwatir aku sing bakal nguntapke nyawane kenca rupa lan rupa kenca. Jurit kong makuru kong sota tekoyo putulo. Gila tala tuan jini wis madio ratri aku budal soko kepatian iki mongko dinane anggoro kasih
tabuh ta tepake Madyorati tekan kene mesti wis kliwat saka Madyorati. Lah kok isih sepi banget. Ora ana wong kemliwer. Monggo pendak-pendak beteng tak pandeng. Durung ana glibete wong sing mapan nang sak dhuwuring beteng. Apa yo ngapusi Salindri karo aku? Ning ora. Ora. Salindri Pasuryani wujuding putri ora gelem atur duruh lawan aku. Yo tantenane. Mbok menawa rasui meneh. Lakon penjangkaku ketemu karo bojone Salindri kang wujud gandarwa. Kanthi cara mengkono aku bakal nembung kanthi apik-apik lawan bojone. Nah yen ora diwenehake kabutan rasa tresna rawi-rawi rantas malam-malam bakal tak putung. Dekin cokor ukuran rupo kenco datang sakit ngelawat awit gembong pegali sang balowo milowo kekuatane dati kaya diruduing medan saking wantilan dan kumbo mestakan yang mati kekali pecah wantilan batine Oh,
ngiring ulun kapur borisan merbengret. Ning sahanan ingkang meringkan nang sing tase kumring gelakan wang kanang mamut jengok sidung tahun ini mas duslah meriwang jagad karono silam tondo kau sisaning di sono sono silamong lang melopis temas sutan pun lambaik budu jinan tur tutur katilo pulau tulang merap ting barat diu binar sitong upo memperamnis koro karono jatuh yang jaman purwo binar dita melalu tomeng gitu kapasan aning bubito tanggun renggeng pralambang matumpo-tumpo marpo panggung panggung panggunggung sang purwa yang koto sebebiar tumat dineng wayang purwa aneh gini gaya-gaya kaya dosa purwa iku merang sawit jadi lewe dosa sepuluh purwa orang witan nadan kadati taing jawa tingga songgo bertolo kaulan ngakoso racak samyang gono raras nangin datan kadi gini piting dalu manggi aneh gini gulari murut sing astino yang gajah hoyo yang limang benawi yang kuru janggolo sinten ing kelenggama dening makut negari ngastino minangka dadi makutaning bangsa ngastino menika to warnane dosa manaraning sanata dosa raning 10 nama wusmestani julus sanata prabu duryudana ya prabu suryudana yang kendari suta ya dastratmaja tripamangsa Kurawa Indra Joko Pitono Jaya Pitono Risa juga ada lenggah madaning dampar orang montro-montro simpating ubodoro Yaya Sanggwang Batoro kuwiro diwaning kesugihan angin Jawanta Sini bosan kering poro adio bolo kakulo yang poro ngayo kobung gawa mbekambir belabar Yaya Samudro datan potepi liwat datan kantun nganung-nganung tentu guling projo Pregena Pati Haryo Sengkuni Sang Toko Begawan Durna Narpati Basukar Menga Wongdo Datang Kantun Kadang Noto Raden Karto Marmo Datang Sakle Mangki Kapis Dengan Rawi Pun Sang Brahmo Nengetal Kondo Sang Bhatmur Siworo Bismo Ya Sang Diwo Broto Ya Sang Jah Nawi Soto Dadi Kurala Ninggali Sanoto Prabu Duryudana Mulat Rawing Sang Ya Para Sepuh para dening mangke tatan kebarang amadhara pangandikan anyarengi bendhe munyo mangungkung bilih sanata amadhara pangandi dengan dadi kumangun jeneng pangatku sanata ing astra prabu durudana ing